Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wonten ing dalu punika ayat ingkang badhe kita waos coroten kene fi sholatihi menika wonten ing surat Al-Baqarah ayatipun insyaallah 158. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Innas safa wal marwata min sya'irillah. Faman hajjal baita aw i'tamara fala junaha 'alaihi ayyat tawafa bihima. Wa man tatawwa'a khairan fa innallaha syakirun 'alim. Wonten ing ayat menika sampun dipun terangaken, sampun dipun jelasaken bilih innas safa wal marwah min sya'airillah. Sak temene gumuk safa lan gumuk marwah niku min sya'airillah termasuk panggenan ingkang kenging damel ngelampai ibadah dateng Allah Subhanahu wa ta'ala, termasuk syiar utawa sya'airillah. Min sya'airillah diantaranya yaitu Ka'bah, di antarane malih ya iku sing disebut Masjidil Haram. Wonten ing surat Al-Baqarah ayat 158, di antara syiar, di antara tempat yang bisa dibuat untuk melakukan manasik haji, naminipun nak tenggene ayat menika disebut Safa lan Marwah. Jadi niki secara ayat tanziliyah rupa ayat Al-Qur'anul Karim misalnya diwaca ana ing sak jerone salat wajib utawa salat sunat. Tapi nek ayat menika dipun waos di luar fi utawa salat lima waktu, ya termasuk sholat-sholat sunnah, boten lafali, boten kalimai ingkang dipun bahas, tapi madluliyah utawa maknawiyahipun ayat kasebat. Lena ayat ten mriki nak dipun waos secara lisan ya iku innas safa wal marwata min sya'airillah. Sak temene safa, gumuk safa lan marwah sing manggone wonten ing Mekah caket kalian Ka'bah, ya caket kalian Masjidil Haram, niku ternyata kenging damel panggenan ibadah dateng Allah. Boten namung Masjidil Haram tok, yo boten anamung rupa Ka'bah tok sing kenging damel panggenan ibadah. Tapi Safa lan Marwah niki pun juga bisa dijadikan sebagai sarana, prasarana atau tempat untuk melakukan manasik rupa haji ibadah datang Allah Subhanahu wa ta'ala. Lah mulo terusane ayat gandeng Safa lan Marwah niki termasuk min sya'airillah, faman hajjal baita awi tamaro fala junaha alaihi ayat
tawafa bihi. Mula gandeng sofa lan marwah niki termasuk tempat yang sudah diridhoi oleh Allah untuk dijadikan sebagai sarana prasarana melakukan manasik haji ibadah datang Allah. Mula faman hajjal baita awi tamaru falan junaha alaihi ayat tawafa bi. Barang siapa yang ingin melakukan sa'i wonten ing kedua tempat tersebut, yaitu Safa Marwah ketika melakukan manasik haji dan umroh, mula fala junaha alaih, tidak ada dosa baginya mereka yang melakukan ibadah-ibadah ketika melakukan haji dan umroh. Jadi tidak dosa. Mergane nopo? Menurut asbabun nuzul, menurut riwayat, riyin Safa Marwah niki termasuk di antara tempat yang penuh dengan berhala-berhala pada waktu zaman jahiliyah. Mula kenapa ketika Nabi Muhammad diutus, sebagian besar umat Muhammad pada waktu niku enggan untuk melakukan ibadah di lokasi sekitar Safa lan Marwah. Mergi tenggene Safa Marwah niki banyak yang namanya patung-patung berholo-berholo sing didadekake sesembahane orang-orang jahiliyah. Mula dawuh niki faman hajjal baita awi kamaro fala junaha alaih. Kanggone wong sing kepingin sa'i ya iku berada di Safa Marwah, berlari-lari dari Safa ke Marwah, Marwah ke Safa, niku tidak ada larangan, berarti tidak ada dosa. Mula dengan adanya dawuh niki akhiri umat Muhammad do purun melakukan manasik haji umroh wonten ing lokasi Safa lan Marwah, mergo sampun dipun tasfihaken dening Allah. Tidak masalah, tidak bermasalah ketika umat Muhammad do melakukan manasik haji umroh wonten ing lokasi Safa lan Marwah.